Juga ingkang jawab salam mugi-mugi rezekine akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Ingkang berkati Bapak Kapitana, ingkang hormati, kula sayangi para ibu nyai, ibu-ibu, mbak-mbak, sedaya, monggo rampungnya kita ngaturaken puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Awali saking rahmat lan pitulungipun Allah, kita ditakdiraken saged rawuh dalam sesarengan, mugi-mugi natakah lan niat kita saking diyoni wau dicatet oleh Allah sebagai amal ibadah. Amin. Sholawat bisalam mugi-mugi tetap kalipaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan bersahabatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun Bu sedaya kabare? Alhamdulillah. Sehat sedaya. Bahagia atau sedih? Alhamdulillah. Semangat? Alhamdulillah. Moga sepatus lebih semangat dan barokah kita mau sholawat kalian Bu. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman lama ala sayyidina Muhammadin miladi analu bil hubatu wa tanfariju bil hurabu wa tudabil hariju wa tunalu bil ghaibu wa husnul awatimi wa yustasqa qawlahu biyadil alimi wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Barokahipun maos sholawat kalian, mugi-mugi hidup kita sudah selalu semangat. Semangat ibadah pun selalu semangat nyambut damel. Mugi tambah semangat kita sedaya ibadah juga. Amin. Alhamdulillah. Nun sewu ibu. Kula matur liku syai'in thoriqun wa thoriqul jannah ma'al ilmu. Bahwasane segala sesuatu niku wonten dalane. Kita urip wonten dalane nggih. Dalane nggih ngasah segala sesuatu niku wonten dalane. Lah dalam menuju ke surga salah setunggal dengan ilmu agama. Tegese tujuan kita ngaos ngeten niku nggih kok salah setunggal supados kita pikantuk dalan masuk surga. Dengan ilmu agama, ibadah kita terbimbing, ya toh? Terus apa? Pola hidup kita terbimbing, dan insyaallah saged selamat dunya lan akhirat. Rasul sampun matur, "Idza ra'aitum hilafil jannah rafahu." Apabila engkau wahai para sahabatku berjalan-jalan ada taman surga, maka ambililah. Terus sahabat itu tanya Rasul, "Ya Rasul, taman surga itu nopo?" Taman surga itu khilatul dzikir, majlis dzikir. Terus kita liwat namanya apa putih? Khilatul ilmi, majlis ilmu. Alhamdulillah. Terus kita mengertos ibu tujuan kita
bener-bener dikatok surgane Gusti Allah. Lan tentunya diridhoi dening Gusti Allah. Dan kita saged dados sedulur donya lan surga itu. Amin. Alhamdulillah. Dan saya ibu bapak kalau atur menika supados hidup kita. Ini kajiannya non sewu tasawuf ya Bu. Ada saja tasawuf dan ini kajian tasawuf. Tasawuf itu dalam kita dekatnya dumateng Gusti Allah. Tiyang ingkang supados hidup kita niku bahagia. Ini bahagia napa mboten Bu? Amin. Nih aku pengen sorong kok mboten. Pengen bahagia ya Bu. Sedaya tiyang pengen bahagia. Pengen bahagia, atine tentang tenang, tentrem, lan dekat dumateng Gusti Allah. Nek atine kok tenang, tentrem, insyaallah dekat dumateng Gusti Allah. Nek kita sampun dekat, insyaallah donga-donga kita dikabulne dening Allah. Sewu, anak kene sok upama kita niku dekat dumateng bupati, ngoten nggih Bu? Nek badhe ngurus sunat didhisikno carane dhewe. Didhisikne nggih dekat kali pejabat. Niki dekat dumateng Gusti Allah. Nek kita dekat dumateng Gusti Allah, insyaallah donga-donga kita, hajat kita dikabulne dening Allah. Allahumma amin. Lah carane piye? Ngoten nggih Bu. Lah carane supados hidup kita bahagia dekat dengan Gusti Allah niku zikrul maut. Napa Bu? Zikrul maut. Insan iku ahli dunia. Aturipun Rasul supaya hidup kita bahagia dekat dumateng Allah. Nah jenenge tiyang pengen bahagia niku nek pun bahagia nyambut damel napa insyaallah nggih badhe enteng. Nggih to bahagia ini seneng. Bahagia ku manggane teng kaki napa teng mana lho? Hati. Bahagia nih. Nggih to bahagia manggane teng hati. Ya niku kita bahagia dan kita tidur mau yusul ahli dunia. Selalu ingat mati. Enggak mati kan mati kok betul terus langsung alas-alasan. Mboten nggih. Iya. Aku urip ning donya iki bakal sedo mati. Oh ya lah kunci urip. Oh tak ibadah sing sregep. Tak melok ngaji sebab iku kesempatan nang sampun hilang mboten saged dicari mboten saged kembali. Gitu Pak. Elek mati yo aku urip ki wong mati yo wonten bukan iki yang sedo mboten jebak 10 makom. Aku duwe mobil apik ndami tak gowone mati mlebu kuburan mboten kurang mboten kurang mboten sadar sik ayo mboten kurang nggih lho. Nah itu lah. Dosane harta benda kalau sudah meninggal sudah tidak kita bawa. Nah itu ingat yusan itu dunia. Nek tiyang niku saged ingat mati ruwet donya niku saged diatasi. Gitu. Ora ingat mati ku rumangsane urip selawase kerjane ngawur gitu lagi kancane dijupuk ya to wong kampung iki wetenge dihamoni sebabe mboten ingat mati. Tapi yang mati yo aku mudake kok sedelu tak amal sing apik. Walah apa kok ngamuk. Mboten lho. Usah iku ahli dunia ruwet donya insyaallah mboten dilakone teng ati. Donya iki kuwi mboten gak nggih kok enek sing sembako muda napa Bu? Enek sing jog medun, sing mboten medun napa Mbak? Sadar tak. Lah nggih kok sebenarnya ruwet ya. Bae masalah. Tapi kita ingat mati. Donya niku ruwet donya niku mboten digadekne teng digadekne teng mboten gumun mboten niku garang mboten mboten wis bene sing penting wayah butuh iso tumbas mboten niku sampun sebabe obah kali mati. Terus tiyang nek kok ngeling mati wis sedih yo nek walau aku ora yo sedih aku ora duwe duit sederek nggih Bu aku duwe duit yo sedih ya Allah. Dan eling saged eling wonten manah wonten insyaallah ati ndak ditenang terus paling dekat dumateng Gusti Allah. Dikul mau usah iki
gelisah. Nggih napa Bu? Resah. Lah niku sedaya niku karena masalah dunia. Aku mah kula kuwi 20. Lah iku tak dol payu 20. Boten nggih mikir. Ya tapi nek kita legowo ya Allah, aku tak niati dagang itu karena Gusti Allah. Sebab Allah nggih matur. Rasulullah matur sinten mau nek dagang jujur nggih. Becik jejer kalih Rasul. Tansor. Nek dagang saya niku. Tapi syaratnya jujur, tapi boten jujur. Manggene teng neraka. Salam to pimpin kala yo. Lah niku main dados yang niku atine saged tenang, tentram dan niku saged bahagia. Terus otomatis donga-dongane dikabulne dening Gusti Allah. Terus sampai kalih itu aksi bersyukur, memperbanyak syukur. Alhamdulillah ya Allah, aku bisa ora enek. Nggih to, kita kan 1 tahun yang lalu kita pernah bosan 1 tahun yang lalu. Boten nggih Bu, 1 tahun yang lalu enek. Ya Allah, terus besok 1 tahun yang akan datang kita nggih boten. Alhamdulillah aku enek. Napas ki gerak. Dan boten sering kalau itu betul napas Bu. Betul tabung. Boten jantungnya boten sanggup apa jenengan kita. Boten iki ketip-ketip iki dadak obane boten. Dan iku sing maringi Gusti Allah. Saged ngaji teriki masyaallah. Ngeten biasanya nek jenengan apa ngeten iki? Masak. Ya berarti kita istimewaan. Saged duduk teng omahe Allah. Niki sepatu nih. Bahagia asakidun dia asyakur sing diarani wong bahagia wong sing iso duwe ati bersyukur. Alhamdulillah aku duwe omah, aku duwe keluarga, ngoten nggih Bu. Alhamdulillah pagi badan sehat, paling sakit nggih. Alhamdulillah paling sakit iku nembus dosa-dosa aku. Kita sedaya baca dosa mboten Bu? Banyak. Paling kula Bu jadi dosa. Insyaallah di ngapura ya itu dari cara bersyukur Bu, cara bersyukur lesan kita wae ucapan alhamdulillah nggih Bu, atine seneng didamel ibadah. Saya jenengan ngeten niku. Niku sampun mandi sedaya derek. Oke kok, ini itu nggih Bu, monggo terus diwangi adus. Masak derek. Gusti Allah. Wujudnya kita sedaya syukur didamel ngaji sama asu. Asu basa promone nek ngaji basa Arab Indonesia ibu. Lah wujud kita bersyukur didamel ibadah. Berarti yang kita purun syukur insyaallah itu hatine bahagia dan dekat dumateng Gusti Allah. Nek sampun dekat dumateng Gusti Allah insyaallah donga-dongane dikabulne dening Gusti Allah. Allahumma amin. Terus nomor 3 supados kita dekat dumateng Gusti Allah lan bahagia yaitu aksi rubiduha memperbanyak doa. Sewu kados kita donga kali Pak Dharma donga apa mboten Gusti Allah. Astagfirullah. Astagfirullah dan itu mohon ampun donga dumateng Gusti saya kados bacaan istighfar istighosah wae nggih Bu. Nyaku Pak di tempat di depan. Mboten sing tanya ngoten nggih. Kok ngarep to Bu? Lah istighfar niku terutama kenapa mustaqil bil askar. Kados ngaos yang lalu nggih Bu men saya ulangi. Tiap ingkang purun langgeng istighfar terutama waktu askar, waktu menjelang subuh. Lah niku insyaallah dijamin apa saudara menjadi pribadi ingkang salah. Permasalahan hidup apa mawon nek kita biasane napa urun istighfar donga
insyaallah itu menjadi pribadi ingkang sabar. Permasalahan apa mawon didamel gampang. Allahumma amin. Itu sabar iku jenenge apa ngadep iki. Mulai dhewe ibu karena sabar insyaallah menjadi napa pribadi ingkang sae. Terus yang kita berbanyak doa kita niku insyaallah bener-bener dekat dumateng Gusti Allah. Tak kira jenenge ngene gak donga mates mboten nyambung dumateng Allah to. Tak kira kita meneng donga ya Allah. Astagfirullah. Saged kita insyaallah menjadi tiyang ingkang dekat dumateng Gusti Allah. Harapan kita mugi kita bener-bener tiyang ingkang selalu eling dumateng Gusti Allah. Menjadi yang ingkang saged bersyukur lan saged istiqomah doa. Allahumma amin. Mugi benar-benar kita menjadi hamba yang dicintai oleh Allah. Allahumma amin. Buat saiki ngaji ya, Bu. Non sewu niki wonten mohon Bapak doa untuk kesembuhan Bu Satinem ingkang saat ini dirawat di rumah sakit. Mugi-mugi segera diberikan kesembuhan oleh Allah, sembuh sempurna, sehat walafiat, seperti sedia kala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa nabi Khidir wa nabi Ibrahim wa nabi Ilyas. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bakhususan ila arwahi Imam Ghazali, Imam Syafi'i wa Hasan Syadzili wa ulama Syekh Abdul Qadir Jailani syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Karena kita Ibnu Katsir Kiai Salim dari Surabaya, Kiai Abdullah Baris, pengarang kitab Al-Ibris Kiai Haji Mustofa Silambang, Kiai Guru Tafsir Al-Ibris Kiai Syekh Ilyas Mojokerto, Kiai Usiron. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila guru-guru kita, orang tua kita, para sesepuh, para ulama di wilayah Magetan, wilayah Jawa Timur, wilayah Indonesia dan seluruh dunia. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita buka kitabipun ingkang asta kita, ingkang boten asta mirengaken mawon ganjaranipun sami nggih Bu. Kita niati iki satu huruf dari kita belajar ilmu Al-Qur'an ganjaranipun 10 kali bahkan dikali. Monggo kita buka Tafsir Al-Ibris juz 2 nggih, halaman 60 ayat 177. Apa lagi Bu? Laisal birra. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wa bil yaumil akhir. Oke, sampai lagi. Apa telepon? Laisal birra ora ana iku kamilan amal bagus. An tuwallu apa yen
qibala masriki ing dalem arah wetan wal maghribi lan arah kulon walakinal birra tetapine amal bagus iku wong kang man amana billahi kang iman yo man kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina kang akhir wal malaikati lan malaikat wal kitabi lan pira-pira kitab wan nabiyina lan pira-pira nabi wa atal malam lan naliraken yo man ing atau ala kubihi sartane demen mal dari purba ing wong kang duweni hubungan sana wal yatama lan pira-pira bocah yatim wal miskina lan pira-pira wong miskin wal misabili lan anak dalan sabil wasailina lan pira-pira wong kang anjalo wal wafir riqab lan pira-pira kawula kang bayaraken wa aqama shalah lan panjenengaken ya man ing salat wa ataz zakata lan naringaken ya man ing zakat wa mufuna lan wong kang padha nuhuni biahdihim kelawan janjine mufun ida ahadu tetekalane ketika padha janjiaken ya mufuna wasabirina lan wong kang padha sabar-sabar fil basyai ing dalem nalikane ana panjen bebaya utawa melarat wadoroi lan nalikane lara wa kinalbas lan nalikane baneti peperangan ulaika utawa mengkono man amanah iku aladina sodaku wong-wong kang padha teman-teman yo aladina wa ulaika utawa mengkono man amanah ya humul muttaqun iku ulaika iku wong-wong kang wedi ing Allah kabeh. Terane panjang iku ayate satu ayat tapi panjang surat Al-Baqarah ayat 177. Keteranganipun kawas nggih. Mari iki 177 agak tengah. Wong-wong mukmin dielingaken yen Allah Taala netepaken merdoaken anane 177 wong Yahudi lan wong Nasara iku padha pasulayan. Wong Nasara duwe anggapan yen peparek marang pangeran iku kudu madhep ngetan. Wong Yahudi duwe anggapan yen peparek marang pangeran iku kudu madhep kulon. Gusti Allah Taala nurunaken ayat kang surasane kebencian iku ora namung cukup madhep ngetan utawa madhep kulon, nanging sejatine wong kang bagus becik iku ya iku wong kang iman marang Allah Taala lan dina kiamat, iman marang malaikat Allah lan kitab-kitabe Allah lan para nabi-nabine Allah, gelem nulung maringaken atane sertane dhewe isih seneng atane mau diparingaken marang sanak pamiline anak-anak yatim wong-wong miskin ibnu sabil wong-wong kang padha anjalo lan anggo merdekaaken budak lan gelem nglakoni salat maringaken zakat lan wong-wong kang padha nuhuni janjine yen janji-janji lan wong-wong kang padha sabar utawa tabah nalikane banete fakir lan ujul lara lan nalikane bertempur perang sabil wong kang kaya ngono sifate mau wong kang aran muttaqin tabiat yen kita namung ningali daya ayat iki nurunaken iman banjur namung nrimo iman dumateng Allah, iman bil yaumil akhir, iman bil malaikati, iman bil kutub, iman bil nabiyyin. Mongko mestine 6. Nomor 6 yaiku iman bil qadar. Mulane kanggo ngawruhi rukune iman, 6 iki kudu kan gandeng karo hadis Rasulullah SAW kang antarane nerangaken wabil qadri akhiri wasalihi minallahi ta'ala wa
ya Rasulullah apa sing diarani iman. Nah, akhiripun lalu dibacane turun ayat 177. Ayat iki nerangaken sing diarani wong sing bener imane, wong sing berbakti, yang ingkang taat kanthi bener. Nah, iku kuncine jenenge takwa. Iku piye? Wonten nggih, Bu? Dan iku genah rinci diterangke wonten surat Al-Baqarah ayat 177. Ya, setiap wong sing bener imane, lan takwa niku nomor setunggal iman dumateng Gusti Allah. Iman Gusti Allah niku artine kita yakin percaya ana adane ontene kekuasaane Gusti Allah. Ati pikiran dibenerke dengan perbuatan niku kita iman percaya adane Gusti Allah. Jadi kita niku iman dumateng Allah niku mboten kuasa sendiri. Iya ya apa sedih, apa seneng selalu napa diawasi dening Gusti Allah. Sing ampune donga-dongaku nggih Gusti Allah. Sing maringi masalah nggih Gusti Allah. Sing maringi solusi nggih Gusti Allah. Lan artine iman dumateng Gusti Allah. Enake donya sak isine niki nggih sing wontenaken Gusti Allah. Nah niku namine iman dumateng Gusti Allah. Dilapake dengan kalimat la ilaha illallah. Itu maknanya ngoten nggih, Bu. Nah, terus nomor kali beriman dumateng apa itu malaikat. Nggih to, dumateng malaikat. Iman malaikat iki piye maksude? Kita niku yakin percaya nek Gusti Allah niku ngutus para malaikat. Dan iki wonten kita wonten malaikat sinten, Bu? Roket, Kalea. Roket itu nyatet amal apa, Bu? Malaikat, Bu. Mbak Ti, iki dina iki ngaji dicatet. Catet ya, Bu. Oh, kano dina iki ngapusi. Nek ngapusi dina karane ya, Bu. Goro-goro, dicatet malaikat ta. Asik. Dan itu wonten kita itu wonten malaikat. Tentang alam kubur, nggih ditanyai malaikat. Malaikat mungkar kali nek kita amale sae, malaikat tambah wedi nek sing alam kubur. Nggih to? Teko apa niku man robuka. Lah sampe teko man robuka lah Tuhan ki yo padha Tuhanmu. Nggih niku Gusti Allah. Niku wonten cerita. Tapi niku gadah sahabat sing lucu. Namine Nu'man, sinten, Bu? Nu'man. Nah niku lucu selalu hibur Rasulullah. Dan niku sedo. Lah waktu sedo niku ditekoni malaikat. Nah, man robuka enak. Dijawab sinten Gusti Allah. Lah waktu ditekoni mana biyuka? Dek malah malaikat bakal bentak. Ya kamu tanya di atas ini. Maksud di atas itu Rasulullah. Dasar Nu'man, cek nek dunya yang ngejak guyon, nek alam kubur yang ngejak guyon. Sahabat Nabi sing kan dijamin masuk surga, Nu'man ya. Lah niku. Lah Rasul kan waktu mendem Nu'man. Niku kan ngire niku, kubure niku diratakne terus didongani. Lah niku pas niku Rasul cek ning dhuwure niku. Nu'man niku ditangreti malaikat mungkar. Oke, ditekoni sapa nabimu? Ya jenenge rame, wong dijual iki. Kok sampeyan guyu ya. Iki kita nggih saged ngoten nggih, Bu. Malaikat sak guyu. Berarti boten disiksa nang alam. Itu berarti iman dumateng para malaikat. Ingkang dadi rezeki. Iku malaikat sinten? Nek kita pengen rezekine kata lancar. Malaikat Mikail itu dipatikai ya, Bu. Malaikat Mikail itu dipatikai. Soal rezekine lah. Terus nomor 3 beriman kepada hari akhir. Hari akhir itu artinya hari kiamat, hari akhirat. Alam kubur itu hari akhir apa mboten? Awal dari akhirat itu alam kubur. Dunia itu sebagai akhir alam dunia itu mati, terus masuk alam awal alam akhirat alam kubur. Kita yakin deh, iki sing mboten percaya mboten sedo. Aku mbak aku mau terus nggih ta. Kita yakin adanya hari kiamat, yakin bakal sedo mumpung dhisik urip didamel ibadah.
Wal kitabi kita yakin iman wonten kitab-kitabe Gusti Allah. Tama apa? Kitabe Zabur mboten Nabi sinten, Bu? Zabur mboten Nabi Daud. Jadi Nabi Daud niku sampun diparingi kitab. Namine kitab Zabur. Dados sinten? Umate Nabi Daud. Nabi Musa kitabe Taurat. Nah, terus Nabi Isa kitabe Injil. Terus kita kitabe napa? Al-Qur'an. Lah rebete Al-Qur'an niki sampun lengkap nggih wonten keterangan Zabur, Taurat, Injil. Lah niku pun lengkap disebut dalam Al-Qur'an. Kita yakin, iya aku berangkat pagi ngaji kitab Al-Qur'an, tafsir, ngerti maknane. Niku salah satu kita iman dumateng kitab Al-Qur'an. Kitab-kitabnya. Lah itu kita yakin, iya aku maca sak huruf, memahami. Lah niku pahalane kata, niku artine iman dumateng Gusti Allah. Terus mas Al-Qur'an nggih ning ati tenang ya, Bu. Nggih. Tombo ati iku limo senane maca Al-Qur'an angen-angen samanane. Nggih to niku jangan nggih, Bu. Nah, secara kebaikan kudu ngadeg ning mukane mula utawa madhep ngetan meneng, tapi secara kebaikan ayat ini napa? Beriman dumateng Gusti Allah. Yakin, terus iman dumateng malaikat, terus iman dumateng kitab-kitabe Gusti Allah, terutama Al-Qur'an. Wan nabiyina lan iman yakin dumateng para nabi. Maknane niku buat iman ngoten. Maknane kita itu percaya nek Allah itu ngutus para nabi. Lah nabi ingkang paling akhir kok taman nabi niku Nabi Muhammad. Jadi wonten tiyang anu nabi. Berarti niku palsu. Sebabnya nabi ingkang terakhir Nabi Muhammad. Dan juga kita iman ngoten berarti niku diarani kebaikan. Wa atal mala lan maringaken hartane ala kubihi ingkang dicintai dumateng apa qorib kerabat. Dan secara qorib niku niku nek keterangane ayat iki dumateng keluarga dekat kita. Ya keluarga dekat kita nggih nek suami nggih napa istri, anak, orang tua, sedulur. Jadi nek kita itu beramal itu keterangannya ayat diutamane itu qorib yang dekat dengan kita. Nanti dia bisa dipahami kan? Terus urutane nomor loro dumateng wal yatama, dumateng anak yatim. Anak yatim itu pripun, Bu? Kados kula niki yatim lho mboten? Mboten. Kula mboten kula mboten itu niku mboten yatim. Tapi secara yatim itu lari ingkang balik tetapi ditinggal apa bapake. Bapake ditinggal ibuke. Yatim piatu ditinggal bapake, ditinggal ibuke. Terus nek kita wa atal mala nekone harta kita kebaikan nggih ukurane secara kebaikan wau iman kepada Allah, malaikat, hari akhir, kitab, nabi. Terus itu ngetokne harta sing kita disenengi. Saya ibu, menurut ayat keterangan itu kubi itu senang. Amin kita sedekah beramal itu nek saged harta atau barang ingkang kesih kita senengi nggih, Bu. Barang iso apa dhewe gak gelem bosok mlayu wong. Kan barang ingkang sae. Baju ingkang nggih Mas sae. Sing beramal urutan beramal nggih to sedekah. Pertama durung qorib nggih napa? Nek suami dumateng istrine, anake, sedulure, ponakane
tiyang ingkang apa boten tekan bekal boten perjalanan iso nek ngarani santri yang ingkang merantau niku lho Bu nek boten tiyang merantau apa dalam perjalanan kekurangan makanan minuman kok kita niku maringi niku nggih apine biri niku dapat kebaik saged pamit ya Bu terus wasakina lan pira-pira wong kang anjaluk boten tiyang ingkang minta-minta kok boten tiyang minta-minta nun sewu sapa kita panggih boten tiyang Bu pari-pari persis boten minta-minta ngoten nggih Bu dan iku sing sae dipari niku cuma awakmu jek tulung awake cek kuat jaluk-jaluk iso-iso pun ngoten nggih Bu nek mawon nek saged dipari nek boten nggih sepurane nggih lah Mbak boten wonten dengan perkataan ingkang baik. Lah kita mari dumateng tiyang ingkang minta-minta. Tiyang minta lho nggih Bu. Lah itu termasuk amal baik. Pengertian iki lho. Albiri itu kebaikan. Terus wa firiko. Mari ing kira-kira kawula kang utang, utange kathah tapi damel kebaikan. Utang tapi yo judi online kira biri mboten mari. Boten nggih Bu. Yo poya-poya nggih macam-macam. Sing diarani tapi alkitab tiyang ingkang utang tapi dalam hal kebaikan. Jenengan arep ikut ilmu terus mati kekurangan harta terus sampai utang. Lah kok kita mati dumateng tiyang ingkang ngoten niku namine nggih kebaikan. Tapi nek tiyang utang minuman keras, Mbah, jangan diting mobil. Paling kira boten Bu. Boten nggih. Kedah kita saged napa kira-kira nggih. Tapi kok kita akhirnya yang berutang dalam hal untuk kebaikan. Wah kayak gaya ibu niki nyambung-nyambung nggih. Nggih monggo. Wa aqamu shalah sing tiyangani albiri kebaikan takwa niku apa? Wa aqamu shalah direne shalah. Sewu. Sak repot-repot kita. Jangan sampai ini nopo. Awal ma yuhasabi abdul yaum asal. Dijengku amal pertama kali ingkang diitung dening Allah iki uso tiyang iki walaupun ning donya gak salat nek sedo Islam itu mboten lho. Isi kok ning donya yang salat nek mati ditolate. Lah kok sing gesang monggo keluarga kita diajak walaupun angel makane donga kita wali duriyati pendidikan salat donga muga-muga anak turune iso direne Mbak Nono dan nomor salat iku nggih angel. Nggih mboten lho. Nggih lha sak iki lho kok sewu usia SMP nek asik-asik main apa niku. Nggih. Le ayo salat dari sadar. Kita ten angel lho gak apa Bu. Nggih kok fenomena itu. Jelas supaya gampang kita maringi contoh sidongane. Nah niku lho nggih. Ngajak salat kudu salat urip kudu salat. Boten beda menyanyi Bu. Ali kula gurun salat kudu salat urip kudu salat. Yuk sampai mulai ngaji kok nyanyi-nyanyi apa to yo. Jare Fatimah wong urip kudu salat. Nek tak salat mungkin salat di
Ketika itu namanya zakat terus zakat nafas, zakat jiwa sing dikeluarkan pada bulan Ramadan namanya zakat apa Bu? Zakat fitrah gitu. Dan tiang ingkang diarani yang baik aldiri kaya niki tiang ingkang purun ngetokne zakat zakat mal utawa zakat fitrah. Belas saja zakat mboten Bu? Mboten, justru angsal zakat. Mboten pengertiane ya Bu? Terus selanjutnya waktu nabi ahdihim lan wong kang padha nuhoni nepati janji. Iki kan sing janji al-wa'du dainun. Janji adalah hutang. Kita janji. Yuk tak ngenteni sesuk jam 7 pagi. Ayo ngaji. Pamane ngoten janji napa mboten? Janji. Lah iku nek kon janji terjadi tepat. Tapi ben boten biasa jenenge tiyang niku diberi kata insyaallah. Sebab Nabi Sulaiman itu ada program. Aku kok berhasil ngeten-ngeten. Mboten ucapane insyaallah. Seorang nabi niku menjadi gagal. Dados kita janji napa mawon dilapi kata-kata napa mawon insyaallah. Artinya bila Allah mengendaki. Dados nek sida ya mboten dosa, ora sida mboten mboten dosa. Jadi tiang ingkang sae menurut ayat 71 tiang ingkang nepati janji. Oke, jadi terus tiang sing baik malah tiang napa? Wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i. Tiang ingkang sabar, tabah ketika menghadapi napa kekurangan harta. Mun sewu jenenge tiang iku kadang duwe, kadang ora duwe. Biasa. Dan yang ingkang sabar menghadapi kekurangan, menghadapi kemelaratan, wador lan menghadapi loro, kok tabah, boten tersulok, boten nyamani alur hidup, niku tiyang ingkang albir baik. Saya sinten mriki kang boten gadah masalah. Sedaya tiyang gadah masalah. Masalah niku tujuane liya buakum ayyukum asanu supaya kita ngerti gambare kita niku awal niku sinten ingkang paling baik amal ibadah. Terus sing sewu nek kita niku paling masalah sabar. Lah niku ibarate niku awal niku semakin tinggi iman kita, derajat kita, pangkat sedhuwur niku nggih niku uji. Terus sewu Bu, nek tiyang lagi SD, ujiane ukuran SD apa SMA? Semakin tinggi iman kita, ujiannya yo saya tinggi. Kemana ngoten yo? Layak-layak itu Mas Sewu. Nek saya dhuwur mibere karo nyanyi ngene. Akhire saya bebas mboten. Nggih, ujiane saya dhuwur Mas. Ujian anak, ujian suami, ujian wong tuwa, ujian kerjaan, ujian tangga, kesehatan, dan sami-sami namine ujian. Tujuane untuk ningkatne derajat kita. Bukan taraf hidup lagi Bu, taraf hidup kan mesti. Jadi kita dalam ujian kok sabar dan ayat ini termasuk amal kebaikan. You understand Bu? Yes. Saya pakai terus bagi nabas, ulai lagi nasodaku. Jadi tiang ikan kesuko pun diwau jenenge tiang ikan imane benar. Dan mereka semua itu termasuk tiang ingkang takwa. Dan terus jenengan di tekoni takwa iki apa to yumi yutun. Jadi ayat itu 177. Nggih sakit pagi ya Bu. Mate kok wacet iki. Yo. Lah semua itu tiang ingkang bener imane wa ulaika humul muttaqun. Ya sing diarani wong takwa sapa wae. Ingkang beriman dumateng Allah, hari kiamat, iman dumateng malaikat, iman dumateng kitabipun Allah, iman dumateng nabinipun Allah, mengeluarkan hartane untuk membantu kerabat, keluarga, anak yatim, yang miskin, wong sing ingkang minta-minta. Terus niku mendirikne salat, mengeluarkan zakat,
menepati janji, sabar menghadapi penyakit, menghadapi kekurangan, lan sabar berjuang menegakkan agama Allah. Niku diarani iman ingkang bener dan termasuk ulaika humul muttaqun. Ngerti ya, Bu? Kok sekolah tambahan iki, Pak? Iki sekolah kehidupan ya, Bu? Saya tiyang wajib belajar terus awal kula matur mawon nggih, Bu. Dalan menuju surga harus dengan ilmu. Nek sampun dengan ilmu, insyaallah ibadahe terbimbing. Alhamdulillah. Bon, saiki monggo kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Monggo batale dipun buka malih kita donga sesarengan dikabari dening Allah. Kita donga sesarengan itu salah satu donga mustajab, donga kita sesarengan. Ayo. Kita batale pakai jajare yang saya wonten berasa gitu. Monggo kita donga. Apa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah. Dosa yang lalu dan yang akan datang ya Allah. Karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma iyal dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya Allah ya Rabb. Tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa ashlih. Allahumma mahmud sidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rabb, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil a'malana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit ya Allah. Apabila di antara kami dan keluarga kami ada yang sakit ya Allah, tolonglah ya Allah, sembuhkan ya Allah. Wasafit imanana ya Allah, tetapkan iman kami ya Allah. Wawasik arzakona ya Allah, mudahkan lapangkan rezeki kami ya Allah. Ilal khairi qaribna, terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wal syari abibna, terhadap kejahatan ya Allah jauhkan. Waqdi hawaijana fid dini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, perkaya kami semua dengan pengetahuan ilmu agama. Wazayyini bil ilmi ya Allah, berilah kebahagiaan ketenangan batin bagi pada kami semua ya Allah. Wa arina bit taqwa, muliakan kami semua dengan takwa ya Allah. Wa jamilna bil afiyah, lengkapi kami semua ya Allah dengan sehat lahir, sehat batin ya Allah. Ya Fatah, iftah ala qulubina ala ta'alamul Qur'an. Wa ya Allah, wajah buka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua ya Allah, untuk bisa mempelajari, mengamalkan ilmu Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami
habli minas solihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbi sa'alni muqimas shalah wa dzurriyyati rabbana wa taqabbal doa. Ya Allah ya Rabb, karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat bisa mendirikan sholat, beruntung dunia dan akhiratnya ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman Islam tetap di hati, husnul khatimah, lancar, mudah menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Sayangilah mereka ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia bila menerang dalam alam kuburnya. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga ya Allah. Hasbi min su'al ilmu bi hajati, hasbi min su'al ilmu bi hajati. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami ya Allah. Ya awal awalin wa ya akhir akhirin, ya dzal quwwatil matin wa ya rahimul masakin wa ya arhamar rahimin wa ya